Wah, ngisik anu tutup tak buka guys ki mau. Ya iki. Yo ben salah tawa-tawa kowe kok gak rene wis pirang abad terakhir repot kok iso kondene. Iya, banter madang pokok. Ya, amin. Ya takjil. Ngono ku nek dibungkus ya wis sak mono wi. Wis. Koma gak kena tinget berarti. Kudune santene dhewekne ya, Mas, ngono wi. Kudune. Bakale. Pakai. Anune tengah 5 kae mesti buka. Iya to nggih takjil. Bakule ih jereng wayu lho ning foto. Tenan, yakin. Kowe ning kamera lho wayu mak. Putih resik tenan piye. Yo wayu. Malah ning kene koyo gawe gaun manten ngono kae. Ayo kita review. Review cemuing